Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bu. Win, ya apa sih Win? Ibu lawis titip duit sih, tak kon bayar nang Bang Emok. Lah bukan nang mau bayar no Bang Emok lo WA aku, dikira aku sih gak bayar. Iku ngono jenenge ibu Win. Lek jenengmu mah masa bodoh kon gak bayar. Ya Allah, Bu, sampean lak yo ngerti aku wingi mari nglairno Kanza. Iki aku ki lagi mulih tekan bidan mari kontrol. Ngene lho, Bu, meneh-meneh sampean niku lek titip-titip aja mbok titipno aku, Bu. Aku ku ya repot tunggalan. Lagian lho, Bu, iku kan ya utange sampean. Jenenge ya gawe jenenge sampean. Meneh-meneh sojo sampean titipne aku, Bu, aku ya repot. Apa meneh saiki duwe bayi. Wes sampean ngongkon anake wedok sampean niku lho, Bu, ngongkon bayar iku, Bu. Gak gelem lah Win, adikmu lek dikongkon. Oh iya saiki nih, aku tak gendong foto sik reng kok sangkana gak nilai putune. Sik ya aku tak selfie sik ya, cek ero lah aku ngendangi putuku, sangkana aku gak sayang mbek putuku. Ya wis Win, iki gawa anakmu. Wis ibu balik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Astagfirullah, sabar ya Kanza ya. Ternyata mrene ku mang mek nakokno duwite, gak nakokno aku ambek bayiku. Tapi ya wis wajar lah, wong ketaku meteng sampai bocah brojol ya gak tau nakokne keadaanku ambek bocahku. Wis sing sabar ya, Nduk ya.